صلى الله عليه وسلم وآله وأزواجه وذريته وأحبائه من الفقهاء والمحدثين والأولياء والشهداء والصالحين جميع الملائكة المقربين خصوصا إلى روح سلطان الأولياء شيخ عبد القادر الجيلاني شيخ الحسن الشاذلي شيخ الدين السبندي وإلى روح مولانا رومي وإلى روح من الغزال وإلى روح من البوصيري وإلى روح من ورمة الله رشاد وصبه وقرنه وزوجه ومشايخ تلاميذه وأحبائه وأهل سلسلته وإلى روح من أنصار ورسوله وقرنه وزوجه وذريته ومشايخ تلاميذه وأهل سلسلته وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وعمامنا وأمتنا وأخواننا ومشايخنا ونخصوصا إلى مؤلفي هذه الكتب شهد لنا لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا وبالقرآن إماما وبالكعبة قبلة وبالمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إخوانا. ربي زدني علما وارزقني فهما. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وعلمنا ما جهلنا وألهمنا رشدنا برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين يا رب العالمين. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Alhamdulillah sonten menika kita saged manunggal malih inggih menika kagem thalabul ilmi sesarengan sinau Al-Qur'an kanthi wasilah tafsir kitab tafsir nggih tafsir Jalalain lan tafsir lipun-lipun ingkang didadosaken referensi. Sonten menika dumugi ayat 243 nih. Nek. Oh 41. Tidak. 41. Oh sekarang 41. Oh, tak kira 43. Oh kemarin 240. 241. Oke. Masa ada kok ketinggalan kaya sampun. Dereng nggih? Oh. Oke. Nggih. Keranten iki 241 242 niki tesih nyambung kali inggile bahasane tesih kaitane kali talak nggih. Nah, nggih 243 niku pun benten malih. Mila kula kok kaya-kaya wis rampung wingi jebule dereng nggih. Nggih pun ayat 241.
A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. Kadzalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum ta'qilun. Walil mutallaqati mata'un. Walil mutallaqati lan iku tetep kedue wong wadon-wadon sing diceraikan, yang diceraikan. Mata'un utawi mut'ah. Yuktoinahu, maksudnya bagi wanita-wanita yang diceraikan niku hendaklah mendapatkan mut'ah bil ma'rufi, kelawan ma'ruf, kelawan patut di qadril imkan. Ma'ruf niku maksudnya menurut kemampuan suaminya. Hakon kelawan jadi hak sebagai suatu kewajiban alal muttaqin ing atase pira-pira wong kang takwa. Terus ayat menika jelasaken bilih tiang setri atau istri yang dicerai niku hendaknya diberikan mut'ah. Mut'ah niku napa? Pemberian yang menyenangkan atau yang ya sebagai penghiburan. Karena apa? Karena kesedihan setelah terjadi perceraian. Terus, tapi pemberiannya juga tidak semena-mena yang di istri kemudian minta diberikan sesuatu yang di luar kemampuan suaminya, mantan suaminya, ya tidak boleh. Itu semua harus diqadril imkan, dengan sesuai kadar kemampuan suami yang cerai. Ajab. Kadzalika yubayyinullahu lakum ayatihi la'allakum ta'qilun. Kadzalika kaya mengkono-mengkono, demikianlah sebagaimana yang telah disebutkanku, yubayyinullahu lakum. Yubayyinu nerangaken jelasaken sinten Allah Gusti Allah lakum marang sira kabeh ayatihi ing pira-pira tanda kekuasaan utawa ayat-ayate Gusti Allah la'allakum ta'qilun, supaya sira kabeh ta'qilun ngerteni utawa tatadabbarun memahami. Jadi ketentuan-ketentuan yang telah dibahas di atas kan sakdereng ini kan pun dibahas kaitanipun kalih bagaimana perceraian itu, edarnya perempuan yang diceraikan mati atau diceraikan masih hidup suaminya, itu edarnya seperti apa, atau kemudian misalnya wonten istri yang belum ditentukan maharnya kemudian diceraikan, itu bagaimana maharnya. Niku semuanya itu adalah tujuannya adalah nopo nggih la'allakum ta'qilun. Semuanya orang supaya memikirkan itu, memahami bahwa baik meskipun antar suami istri itu terjadi perceraian, tetap keduanya baik suami atau istri itu harus mendapatkan perlakuan yang baik. Tidak boleh ada yang saling menjatuhkan atau saling merugikan, baik yang meminta perceraian atau yang diceraikan. Bisa jadi yang meminta perceraian yang laki-laki talak, atau bisa jadi yang meminta perceraian itu perempuan. Semuanya ada ketentuan-ketentuan ingkang ujungipun napa, ujunge pokoke kabeh niku dadi wong sing takwa. Jadi padha ngerteni bilih napa setiap pihak itu punya
bagiannya masing-masing. Pun niku akhir dari pembahasan kaitannya pun kali talak nggih saking sadereng-derengipun. Dan ini mlebet teng ayat 243. Terus kalau wingi-wingi lan niki wau sing terakhir niku Gusti Allah niku nerangaken bab rumah tangga. Kaitanipun kali rumah tangga yang kemudian di akhir-akhir niku diterangkan bagaimana perceraian terjadi, baik perceraian yang suaminya meninggal atau istrinya yang minta diceraikan dan lain sebagainya. Lah teng ayat 243 niki Gusti Allah badhe ngendika babakan kematian ugi. Di kematian. Nah, kalau wingi atau wau niku perceraian akibat kematian yang dibahas, dan ini spesifik khusus tentang kematian itu sendiri. Tapi boten sing dibahas langsung kematian itu apa boten, tapi ngangge cerita tentang umat terdahulu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alam tara ilal ladzina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadaral maut. Faqala lahumullahu mutu thumma ahyahum. Innallaha ladu fadlin 'alan nasi walakinna aktsaran nasi la yashkurun. Alam taro ana ta ora mirsani sira, apakah kamu tidak melihat? Niki pertanyaan tapi nggih maksude boten kok tanglet-tenanan, boten tanglet-tenanan, tapi maksude renungkanlah, ngoten maksude. Alam taro ilal ladina kharaju min diyarihim. Apakah kamu tidak melihat alladzina kharaju min diyarihim, orang-orang yang keluar dari kampung halaman mereka. Wahum ulufun, wahum lan utawi wong-wong sing metu saka kampung niku jumlahe pinten? Beribu-ribu. Sedang mereka beribu-ribu jumlahnya. Enten ingkang ngendikaaken 4.000, enten ingkang ngendikaaken 8.000, 10.000 ngoten. Nah, teng mriki nggih, tiang-tiang ingkang ninggalaken kampung halaman, keluar dari kampung halamannya niku napa? Hadarul maut, krana wedi mati. Jadi lari dari kematian. Nah niki pancen tenggen ayat boten dipun ngendikaaken mengapa mereka meninggalkan kampung halaman mereka karena takut mati. Itu karena takut mati karena apa niku boten secara rinci dijelaskan teng ayat. Ananging para ulama enten ingkang bahas niki lajeng wonten keterangan bilih tiang-tiang Bani Israel niki, Bani Israel niku ya keluar berbondong-bondong dari kampung halamannya, keluar dari kampung halamannya itu takut mati karena apa? Karena ada wabah atau ta'un. Hadarul maut. Faqala lahumullah, faqala nuli ngendikan lahum marang alladzina kharaju min diyarihim, sinten Allah Gusti Allah, mutu matiyo sira kabeh. Allah berfirman kepada orang-orang yang keluar dari kampung halamannya itu, matilah kamu semua. Fa'adula niku Gusti Allah nek pun ngendikan nitaaken dipun tentu terjadi. Akhirnya orang-orang itu ya akhirnya tetap mati. Summa ahyahum. Tapi nuli Gusti Allah murepaken malih tiang-tiang niku wau. Terus
tenggen keterangan niku ba'da samaniyati ayam, setelah 8 hari. Jadi setelah 8 hari meninggalnya orang-orang itu, terus meninggalnya niku mboten satu persatu mboten. Langsung saknalika. Mungkin maksudnya napa mungkin kita bahas. Terus niku criyose wonten perkampungan Bani Israel enten mriku niku enten wabak, enten kokon, terus dawedi medal saking kampung halaman, intinya pokoknya ngedoi wabah. Tapi nggih Gusti Allah nentuaken, Gusti Allah ngendikan mutu mati ya sira kabeh. Gusti Allah ngendikan tentu kejadian kun fayakun. Akhirnya semuanya mati langsung, tapi kemudian Allah menghidupkannya kembali setelah 8 hari atau lebih. Sing ngendikaken lebih. Bidu'ai nabihim Hizkil. Karena apa? Dengan wasilah doanya nabi mereka yang namanya Hizkil. Hizkil niku gadah lakop Zulkifli. Jadi Nabi Zulkifli niki nggih nabi sak sampunipun Nabi Musa. Terus Nabi Musa niku mungkin wonten penggantine nabi niki pengganti ketiga nggih. Setelah Nabi Musa niku sedo, terus wonten penggantine meleh, enten penggantine meleh, terus nembe pengganti ketiga niki naminipun Nabi Hizkil. Pancen teng Bani Israil niku nabi niku kuwatan sangat. Kuwatan boten ya kita kan nggih ngertosipun nabi yang kita hafalkan ya cuma 25 gitu. Tapi sebenarnya nabi itu lebih dari itu, ribuan. Yang paling banyak di Bani Israil niki. Bahkan diingatkan banyaknya nabi di Bani Israil itu sebanyak ulamanya Nabi Muhammad. Jadi ulama pewarisnya Kanjeng Nabi Muhammad niki kan kuwatah nggih. Sejak zaman Kanjeng Nabi itu bisa niki nek dikumpulke ngoten kira-kira sak Wonosari nggih mboten cukup. Ulamae Islam, ulamae umat Nabi Muhammad. Lah niku nggih Nabi Bani Israil nggih sekata niku sami kata kalian ulamae Nabi Muhammad. Nah, salah satunya namanya adalah Hizkil ini, yang kemudian punya lakop Zulkifli. Nabi Zulkifli, Nabi Hizkil. Nah, Nabi Hizkil niki donga dumateng Gusti Allah nggih supados tiang-tiang ingkang sedo niku ingkang pun dados tulang belulang niku lajeng dihidupkan kembali untuk menemani beliau. Nah, di akhirnya donga balung-balung lumpuh meleh nggih criyose teng kitab tafsir nggih, tafsir Sawi niku ngoten niku. Nabi Hizkil donga teng Gusti Allah lajeng balung-balung lumpuh. Nek balung-balung tok nggih urip ya ketoke ya medeni nggih to. Donga meleh, niku terus donga meleh supados napa? Supados tulang belulang itu kembali dibungkus dengan daging dan kulit. Jadi dongane ping kalih nggih. Dadi mboten langsung urip langsung dadi dilumpuk sik napa jenenge tulang belulangnya melumpuk meleh, lajeng donga meleh terus dadi enten daging-daging meleh dan jadi manusia utuh dan hidup kembali. Kok ngoten napa nggih mungkin. Ceritane niki sebenarnya bukan inti dari ayat mboten. Innallaha ladzu fadlin 'alan nas. Innallah setuhune Gusti Allah. Ladzu fadlin. Yakti nggadahi fadl. Sungguh Gusti Allah niku nggadahi anugerah alan nas ing ngatasé manungsa. Walakinna angin tetapi nipun akan tetapi aktaron nas akeh-akeh manungsa nggih wong-wong kafir niku la yashkurun padha mboten syukur. Nah, maksud dari ayat 243 niki napa? Maksudnya adalah bahwa sejauh apapun kita menjauhi kematian, nek pun wayahe mati nggih mati.
sekuat apapun rumah yang kita bangun, nek pun delalah catetane niku malaikat sinten, malaikat Israel niku wayahe niku mati nggih mati. Mbok delik teng jero leng sing paling jero gitu. Ya nek pun wayahe nggih tetep. Nggih niki wae criyose Bani Israil ngoten, rekae ngoten ngedoi wabah. Rekae ngoten oh kira-kira nek ning desa kene ana wabah metu yo ora bakal kena wabah ora mati. Tapi delalah pun takdir Gusti Allah niku mati nggih, mati. Mila kadang-kadang wonten tiyang sing terlalu takut mati ngerti kabar ana pesawat jiblok wedi ra gelem napa numpak pesawat. Kira-kira ana sepur jeblos apa rile ya gak numpak sepur. Ana gitu. Mlaku mawon nggih diserempet kadang ngoten lho. Teng omah ngoten delalah ya anek sing omahe napa bledos wingi niku keronten enten apa jenenge arep dodolan mercon gitu. Jebule obate mercon disimpen ning omah bledos omahe remo. Nah niku terus ajeng pripun? Ngoten ta. Dadi mboten usah khawatir kapan atau kenapa kita meninggalnya itu karena apa, jangan takut karena itu. Karena semuanya sudah ditulis. Yang harus dikhawatirkan adalah kira-kira nek sak wayang-wayang meninggal mati sok benku bariku setelah kematian itu kira-kira aku bejo apa ora lah niku. Nek cara ku mati kaya apa ya serasa dipikir wong. Soalnya nek dipikir ngoten wae. Sekedik mesti terus trauma wedi. Wah wingi ana sing numpak cah cilik umur 14 tahun numpak pit motor goncengan wayah udan delalah sampai gede. Wis bariku sore-sore Jumat gitu jam 4 udan terus wah kena ramangkat ya. Daripada sampai gede. Padahal nggih guru udane nggih ora nganggo bledek-bledek barang. Tapi krono ini lah seperti. Tapi bukan berarti terus nantang nggih mboten. Nek pancen udan terus kira-kira ana bedhek-bedhek ya ampun, nggih tak jadi yo mawon. Jangan terus wah kan rum mesti ya anakku mati. Ngoten. Tapi kan yo mesti urip terus ya ngoten. Rekae napa nantang takdir ngoten niku nek delalah catetane ngono. Meleset jebule tenan sak niku ra yo lah itu betul kan tahu soalnya betul ngertos ya. Itu memang semuanya kita sudah ditakdirkan meninggal di umur berapa gitu. Rinci ngoten pas ngopo dan saya konenten. Tapi mbok menawa nggih, mbok menawa Gusti Allah wah iki kok yo nantang ngene iki malaikat kuwi catetane gendine saiki wae. Malah susah gitu. Gusti Allah kan nggih kersa nopo kita tetap kelakon gitu. Walaupun semuanya sudah dituliskan, dan nek Gusti Allah ngerasa akan diberusak, digentos, ngoten kan nggih tetap saged, tetap saged. Dijokke lah, nek dijokke ra yo waduh bahaya kalau ngarep makan ngaji malah. Oh nek tapi makan ngaji jelas niku, jelas surga niku insyaallah gitu. Keranten apa barang siapa yang menempuh jalan untuk thalabul ilmi maka dia akan dimudahkan untuk ke surga, jalannya ke surga dimudahkan loh ini tetap ditimbang-timbang sih tapi dimudahkan kira-kira rada kurang sithik ditambahi ben abote iku luwih abot ning surga tetap niku jelas nggih niku ngendikanipun Kanjeng Nabi ngoten. Nah terus yang intinya kesimpulan dari ayat ini adalah takdir kematian sudah ditentukan. Makanya tidak usah terlalu takut sithik-sithik wedi kira-kira ana sing wong ngene kok gege aku ya apa. Nah gege niku sing marake napa nggih akhirnya ajeng napa-napa mboten wantun. Tapi juga harus waspada jangan sampai nantang takdir barang. Wong takdir ya awake dhewe mboten ngertos kejawi nek pun kelakon. Takdir niku ora ngoten. Nek pun kelakon awake dhewe bener dilak kuwi wis takdire kan ngoten. Nek dereng yo ngerti takdire awake dhewe niku pripun. Apa kok terus aku kira-kira iki sik
sik rada suwe aku jatahku. Nah terus napa enek colokan kabel napa-napa, tak tengok lah ngoten ya. Niku jelas niku sunatullah nggih, nek sunatullah. Kira-kira wong demok listrik niku ya mati nggih to dijokke. Jebule catetane memang tulisannya mati demok. Nggih. Sing bali kok ya ora keren belas malah. Belas ora keren lho, lha nggih. Awal ini kan hidup kita itu kan pinter-pinteran nggih, pinter-pinteran golek carane mati ngoten. Lah nek tulisane kok terkenale ngoten nggih, terkenale teng masyarakat mati karena demok listrik, sengaja lah niku kan nggih. Mboten keren belas, bunuh diri niku wis ora keren sama sekali. Sing keren nggih niku wah meninggal dalam keadaan ngaji. Mboten ngaji. Meninggal dalam keadaan sholat dan lain sebagainya. Yang harusnya dikhawatirkan adalah kira-kira sok ben bar matiku piye. Nah, untuk mempersiapkan itu berarti piye? Harus napa jenenge dipersiapkan tenang. Karena orang ngerti kapan ya kira-kira ana waktu longgar ya digo sing apik-apik terus. Sekapan terus kapan-kapan memang tanggale memang waktune niku diparani malaikat Israil. Jadi pun boten gelo wah aku wis wektu kuwi wis kebak perkara sing apik, aku pede wae. Malaikat Israil tekono, halo, iki kok najengnya udah jemput ta kira-kira santai mawon. Kula wingi pun wekdal niku wis tak pol-pol teng ibadah dadi sekira ora khawatir. Arep piye-piye ini kan gur benten nang cara netok. Hasil akhirnya tetap meninggalkan apa? Hasil akhirnya meninggal. Arep enten sing demok setrum niku wow gitu, enten sing numpak motor, enten sing turu ning omah nggih, bablas motor. Niku pada akhirnya hasilnya adalah meninggal. Hanya yang berbeda adalah nanti setelah meninggal itu ono sing piye, ono sing piye, ono sing piye, lah itu tergantung amal dunyane beriku. Iki ayat 243 niku ngendikaken atau maksudipun secara garis besar. Terus niki nggih enten kaitanipun kalih zamanipun Kanjeng Nabi. Para sahabat niku diceriyosaken di napa diwaosaken ayat niki, diturunaken ayat niki supados napa? Supados wani nek pun wayahe memang berperang jihad zaman Kanjeng Nabi nggih. Kan ngoten, menawi tiyang tasih ragu-ragu aduh kok piye kok apa jenenge perang kok nek mati kan perang niku kan kemungkinane ya nek ra slamet nggih mati kan ngoten. Nah, makanya terus disebutkan iki. Wis kuwi arep piye-piye arep melarikan diri saka peperangan, arep ngadepi peperangan, nek wis ajalnya ya akan meninggal. Tapi nek kalau kamu benar-benar niatnya benar terus jihad fisabilillah mesti ganjarane gede. Lalu mriki lanjutnya ayat 244 wa qatilu fi sabilillahi wa'lamu annallaha sami'un alim. Wa qatilu lan perang sira kabeh fi sabilillah ing dalem dalane Gusti Allah. Maksudnya ing dalem dalane Gusti Allah niku nggih berperang dalam maksudnya adalah meninggikan agamanya Allah. Dhuwurke menangke agamane Allah. Wa'lamu lan padha ngertiya sira annallah setuhune Gusti Allah sami'un iku zat kang maha mendengar, maha mendengar apapun yang kita katakan, alimun tur maha mangertosi nggih. Mangertosi napa keadaan kita. Jadi apapun yang kita ucapkan, bahkan niat yang ada di dalam hati, itu Allah Maha mengetahui. Jangan khawatir. Jadi ayat 244 ini memang kaitanipun kalih napa jenenge perintah untuk berperang
Terus pun di ayat sebelumnya itu sebagai penyemangat. Nah, kalau kita memang Nabi Muhammad SAW niku pun memerintahkan kita untuk berperang, niku para sahabat ya maksudnya. Maka ya berperanglah. Jangan khawatir, Gusti Allah niku Maha mendengar dan Maha mengetahui. Awake dhewe nek memang perangi lillahi taala mesti bakal dibales kanthi pahala yang besar. Sami'un alim. Aja madalladzi yuqridullaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan katsirah wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilaihi turja'un. Nawi ayat 244 niku berjuang dengan modal jiwa dan raga. Nah ayat 245 niki Gusti Allah ini napa nganjuraken supados tiyang niku ugi berjuang dengan harta benda. Gusti Allah ngendikan, "Madzalladzi yuqridullah." Sapa wonge sing gelem paring napa utangan, pinjaman kepada Allah. Oh. Gusti Allah ini ngendikane ngoten. Siapa yang bersedia memberi pinjaman kepada Allah, dikira luar biasa Gusti Allah luar biasa. Awake dhewe kok sajake duwe, padahal ini kan bahasane kan sajake awake duwe bondo tenan, terus sapa sing gelem awake utang marang aku ngoten. Gusti Allah ngendikan. Padahal sedanten sing kita gadahe niki kan saking Gusti Allah. Niki tujuannya napa nggih? Tujuane supados kadang menungso niku kan ngoten. Nganggepe sing diduweni saiki ya nggone dhewe. Mila ora kelingan nek asline niku saking Gusti Allah. Ade ora duwe apa-apa. Buktine napa nggih ade urip niku nggih mboten andil napa-napa ya ujug-ujug cepot, nggih, ujug-ujug gede, ujug-ujug iso kerja terus duwe-duwe. Niku kan awale keranten kita dilahirkan. Lahire ae dhewe niku nggih dhewe mboten andil napa-napa ya ora melu piye-piye, ora melu kira-kira awakku ngene digawe ngene, gambar iki mboten. Sedanten Gusti Allah. Tapi Gusti Allah tetap ngendikane siapa yang mau bersedia memberi pinjaman kepada Allah dengan cara apa? Nggih, kanthi infak dan di jalan Allah. Qardon hasanan, dengan pinjaman yang baik. Maksud buat pinjaman yang baik itu adalah pinjaman yang memang diniatkan dengan niat yang baik, dengan hati yang tulus, dengan ikhlas. Fayudha'ifahu, moko bakal nikel bakal menggandakan Allah hu ing pinjaman niku lahu marang wong sing gelem minjamaken ad'afan katsirah kelawan apa berlipat kelawan berlipat-lipat. Wallah lan utawi Gusti Allah niku yaqbidu, niku menyempitkan, waya besutu, maksudnya menyempitkan niku nggih boten maringaken rezeki kecuali dumateng tiyang ingkang dipun kersakaken Gusti Allah, utawa tiyang niku didamel pancen boten angsal utawa teng donya niku susah babagan duit niku Gusti Allah artosipun nembe nyempitaken rezekine sebagai apa? Ujian. Waya besutulan Gusti Allah niku nggih zat ingkang melapangkan menjadikan orang itu punya kekayaan gampang entuk duite kuwi gampang bergaul karo duit liyane.
Kan enten tiang-tiang ku sing delalah duit-duit iki duwite iku bersosialisasine hebat. Jadi nek dolan duwite dolan iku mulai nggawa kaca. Jadi mereka kon dolan maksudnya dolan iku diubengke nggih di usaha. Delalah yo entuk bati, terus delalah yo usahane berhasil terus. Tapi ya enten tiang-tiang sing duwite niku rapati seneng bergaul gitu. Jadi kira-kira dikon gitu, dikon usaha diputer tinggu usaha ya ora itu ya ora bati-bati dihenten. Niku kraten Gusti Allah niku yakbidu wa yabsutu. Gusti Allah niku kadang nyempetaken itu sebagai apa jenenge ujian juga atau sebagai hukuman. Atau kadang-kadang Gusti Allah niku meluaskan rezeki orang sebagai ujian apakah nanti dia akan bersyukur. Tapi semuanya nanti wa ilaihi turja'un. Wa ilaihi lan dumateng Gusti Allah turja'un padha den balekke. Utawa semuanya nanti akan dikembalikan kepada Allah. Maksudipun dikembalikan pripun? Nggih bali teng Gusti Allah teng akhirat kelawan dibangkitaken lajeng mangke dibales sedaya amal-amalipun sing sae dibales sae sing Allah dibales Allah. Nah, ayat niki kagem menapa anjuran bagi siapa saja yang ingin mendapatkan kebaikan di akhirat yaitu berjuang dengan harta benda. Mangdal ladzi yuqridullaha qardan hasanah. Terus mriki Gusti Allah niku sajak-sajake sing butuh malah. Gusti Allah saking apike niku bahasane sajak-sajake sing butuh pinjaman niku Gusti Allah. Padahal sing betahaken niku awake dhewe. Gusti Allah niku Al-Malik yang merajai. Itu salah satu Asmaul Husna kan Al-Malik. Tur Ar-Razzaq sing paling rezeki, paling rezeki. Nggih boten mungkin Gusti Allah kok butuhke utangan. Sing butuhke niku kita. Tapi Gusti Allah saking saene niku mbasake ngoten. Siapa yang mau memberi pinjaman kepadaku, pinjaman niku maksudnya bondo sing diinfakaken atau diparingaken tiyang ingkang membutuhkan, diberikan kepada hamba Allah yang kesulitan, maka nopo maka fayudhaifahu at'afan katsira. Gusti Allah bakal paring dibalekke. Gusti Allah balekke utange lho. Bahasane Gusti Allah balekke utang. Balekke niku at'afan katsira, berlipat-lipat. Tak niki ngeten. Kira-kira bocah cilik ya, bocah cilik niku misale tak cilik sak niki ngertos duit napa mboten bocahnya? Oh, pas ya. Nek cara biyen ngoten kan cah cilik dikeki duit 1000 ngono kan wah wis akeh sajake akeh. Padahal nek miturut wong tua ya 1000 iku sithik ngoten. Tapi nek wong tua ngomong duit iki akeh niku mung cah cilik mesti luwih akeh. Cah cilik njaluk 1000 iku ketoke wis akeh iso tuku permen. Nek saiki ya mboten mungkin 1000 tuku permen. Ya permen paling entuk papat ngoten. Tapi niku nek cah cilik njaluk duit 1000 iku sajake 1000 iku wis akeh, tapi miturute wong gedhe cah nek wong tuwa ya sithik. Tapi nek wong tuwa ngomong wah iki duit akeh, duit akeh banget, niku ya mesti mungguhe cah cilik iku ya tentu akeh banget. Lah Gusti Allah ngoten niku. Gusti Allah janjiaken bakal paring balesan tikel matikel. Sing kuwatan. Gusti Allah kok ngendikan kata niku berarti mboten kepetung tenan. Wong nek Gusti Allah ngendikan sithik mawon mesti mungguhe kita niku wah kaipun. Gusti Allah lho nggih. Soale Gusti Allah niku sing gadhe sedanten alam semesta donya akhirat niki. Awake dhewe didelok saking ndelangguhe ora ketok gitu. Didelok apa meneh didelok saka Jakarta kuwi saya ora ketok awake dhewe saking cilike. Gusti Allah niku nggadahi seluruh alam semesta.
Bila nek Gusti Allah ngendikan sedikit, mesti bagi kita banyak sekali. Napa malih nek Gusti Allah ngendikan banyak, wis mesti ra bakal kepentung. Nah, niki sebagai motivasi bagi kita bahwa kalau kita mau meminjamkan harta kita, bahasanya Gusti Allah, meminjamkan harta kita, menginfakkan harta kita kepada orang-orang yang membutuhkan, maka Allah akan membalas dengan balasan yang berlipat-lipat banyak sekali tak terhitung. Terus kalau di ayat sebelumnya itu anjuran untuk berjuang dengan tenaga, jiwa dan raga, dan ayat menika Gusti Allah menganjurkan siapa yang ingin mendapatkan balasan yang tak terhingga banyaknya, hendaknya dia mau berjuang di jalan Allah dengan harta benda. Aja. Dugi ini akan ditangletakkan betul. Di 24 pembahasannya kontradiktor. Terus sing 24 jadi 246 anu beda mawon, lagi pun kontradiktor. Kayak di luar nama konteks. Terus ayat-ayat yang sudah kita baca tadi yaitu sebagai motivasi bagi kita untuk mau berjuang. Gusti Allah pun sangat-sangat berbaik hati mengatakan sapa sing gelem nyilai aku. Padahal hakikate Gusti Allah niku gadhahi sedanten alam semesta niki. Butuhe napa to nggih supados menungso niku ya rada tergerak hatinya. Gusti Allah pun sae kados ngoten, nek sampai tidak tergerak hatinya, nah itu yo bangetan. Infak niku nggih pancen abot. Keraten menungso niku ya seneng karo duit. Menungso niku seneng karo napa jenenge harta benda. Mila pancen terus Gusti Allah ngendikane nggih ngoten niku, sajak-sajake Gusti Allah sing butuh. Tapi jenenge infak niku ngendikane ulama niku ibadah yang baik itu yang istiqomah, walaupun hanya sedikit. Walaupun hanya sedikit. Jenengan menawi saged istiqomah niku pun gadai amalan yang luar biasa. Walaupun sehari 1000, sehari 2000, tapi nek bendino niku amalan yang luar biasa. Ingat nggih, infak niku mboten terbatas uang saja memang. Mila tapi nek teng ayat 245 niki pancen motivasinya untuk uang, harta benda, supaya infak harta benda. Supados tiyang niku nggih mboten gur infake niku gur mesem terus gitu. Memang mesem niku nggih sedekah, tapi yo aja sedekah mesem terus gitu. Sedekah nganggo duit barang. Masa gur mesem terus. Jadi bersedekah berjuang dengan jiwa dan raga, kira-kira melu ngewangi enten pengajian yo melu ngewangi urun tenaga rakitan napa jenenge napa nek niku gelar karpet lah napa ngepake meja-mejane lah utawa nyapu lah itu termasuk andil dalam berjuang jiwa dan raga. Misalnya mungkin napa pinten jiwa raga pun pengen utawa jiwa raga lah pati kuat wong delalah dan kule niku nek ditekuk yo lara kan. Niku yo pun sing liyane kira-kira nek jiwa raga ra iso apa. Enten niku kira-kira duwite rada turah-turah, rakitan 1000, 2000, 3000, 4000 gitu. Niku nggih diinfakkan. Mboten kudu dingge pengajian iki. Kira-kira nek dalan enek wong sing memang biasane butuh bendina iki butuhane kurang ditaringi. Tapi nek saged niku wau istiqomah, niku istiqomah luar biasa. Niki kula
termasuk napa jenenge mewasiatkan terhadap diri saya sendiri tentu. Terus mungkin dengan ugi sami-sami nggih eling-elingan terus ngaos wonten iki nggih eling-elingan wong kuwi kudu berjuang nek ora jiwa raga ya bondo. Kudu niku soalé mosok awake dhewe mboten wonten andile blas teng agamane Gusti Allah nggih Pak. Mosok blas ya ora ketang awake melu kerja melu obah nek ora ya duwite sing obah. Yang penting ikut andil dalam syiar agama Islam. Terus niku ingkang saged kula aturaken insyaallah dipun lajengaken 2 minggu lagi nek sing taksih 2 minggu lagi. Minggu depan nggih nerasaken napa waos qasidah burdah ya qasidah burdah. Pun mekaten ingkang saged kula aturaken. Oh nggih ada pertanyaan. Nggih, ada. Moga-moga ya. Niki masalah yang sering dan banyak dialami oleh orang. Terus awake dhewe jenenge pengen ngewangi, ngomong butuh duit dia pengen ngewangi nilai. Tapi sing disilai kadang luwih galak daripada sing nilai. Ora trimo nggih terus nggih sinten kula kakak sing ngalami kula nggih ngalami ngoten. Disilai nggih to mundur-mundur terus padahal nggih mboten sithik ngoten lho. Nek sithik ikhlas ngoten saged nggih. Nek kata ikhlas niku abot ngoten. Bukan berarti kalau kita tidak ikhlas itu kita dosa ya enggak. Itu memang hak kita. Hak kita untuk meminta kembali uang yang dipinjamkan. Tapi kalau memang sementok kira-kira kita ora mungkin iso dibalekke nggih pun. Niku wau carane dadekke ikhlas nggih niku wau. Niki mugi-mugi ndadosaken tabungan kula teng akhirat. Lho awake dhewe niku kan rum mesti awake dhewe niku nek infak nggih, infak langsung tanpa diutangi nggih, mboten krana utang sing ora dibayar niku. Mboten mesti awake dhewe niku purun infak sebanyak itu, ngoten. Misale 5 juta. 5 juta disileh. Lah nggih. Wis ngantek setahun jare sesuk sebulan meneh, sebulan ditakeh ngantek sing kesel sing nagih ngantek kita. Terus ngantek setahun. Wis sesuk iki terus dilukas cair wah bisa. Iki tetep niku sing dialami kula nggih ngoten niku nggih. Nek kula sing mboten tek garwa kula sing rada napa jenenge kan mbok ditagih ngoten. Kayak kalau ono ya kok ngusung nang MBD tak ya dibalik. Tapi kalau kula sing ngeleng terus. Akhirnya nggih ditagih. Nah itu bukan mesti nggih, belum pasti ketika kita memang punya uang terus wani infak sebanyak itu belum mesti. Nek delalah kok niku wae nggih. Tentu kita tetap berusaha untuk bagaimana caranya dia mengembalikan. Ya, itu juga sebagai usaha kita untuk meringankan beban dia nanti di akhirat kan masa. Sampai kan dene iki ditagih nek ora bayar nek dunya kan disobek ditagih nang akhirat. Sebab kita napa jenenge jaluk dan disor niku sebagai bentuk sayangnya kita juga terhadap dia, walaupun ya tetap aja ya udah kehilangan kan nonton intinya. Tapi di kali ini ku mau, ku nek ora bayar sok ben iku ya bakal susah.
Tapi nek delalah nggih pun niku wis mentok pol-polan nggih delalah. Kurang mungkin kita kira-kira delalah sing nyileh niki delalah pun sepuh pun ora mungkin bayar nggih pun nggih diikhlaske. Karena duit 5 juta niku sok ben ya tinggi bangun omah kan surga kan ngoten. Nek dipinjamkan kepada Allah niku wau, maka Allah akan melipat gandakan kan ngoten. 5 juta ya jarang-jarang wong niku gelem infak 5 juta. Niki ya wis dengan jalan yang tidak dikehendaki dan tapi krana pun mentok wis mungkin dibalike daripada orang ikhlas blas duit ya ora bali sok ben yo ning akhirat ya ora itu apa-apa nggih pun diikhlaske. Ngoten. Dadi carane ngoten, carane sok ben iki ya duwite bakal bali ning aku tapi dengan yang lebih banyak. Ikhlas lillahi ta'ala, niate pengen ngewangi wong iki nek sok ben ora disiksa ning akhirat. Iki tak ikhlaske sok ben ning akhirat wis ora nek tanggungan sing penting aku ikhlas Gusti Allah sing bales marang aku lah. Diabot pancen. Nggih, tapi nggih pancen iku to, ikhlas niku wis pancen abot-abote abot. Mula ganjarane ikhlas niku malaikat kuwi mboten ngertos. Yen arep dicatet napa niku mboten ngertos, saking gedene ganjaran. Sing ngertos dinamika Gusti Allah. Nggih abot manusia niku, tapi niku wae. Nggih pun lah iki tabunganku sok ben akhirat ngoten. Nggih ta? Nggih. Ya kalau itu janji nggih, memang ditagih ya enggak apa-apa ya memang itu bangke nggih dijanji. Ya tidak harus nggih tidak tergantung jenengan yang dijanjikan itu mau menagih atau tidak itu tidak gitu. Jenengan yang dijanjikan tidak ada kewajiban apa-apa. Yang punya kewajiban ya orang itu kan karena sudah berjanji. Mungkin urusannya DE kali Gusti Allah. Sampun ngoten nggih. Ngoten nggih niki sampun wektalipun. Insyaallah kita sambung lagi minggu depan. Mugi-mugi sedanten pikantuk sehat walafiat. Mboten angan napa-napa. Semangat anggenipun thalabul ilmi. Ini kita semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairul khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlin minal ahwali muqtahimi ya rabbi bi Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madaya wasi'al karami ya arhamar rahimi ya arhamar rahimi ya arhamar rahimi farrij ala muslimin amin ya Allah. Amin ya Allah, amin ya Allah, ya